Ciro lu. Halo lur. Kenalke jenenge Nyong Soim. Nyong saka Nglorok ring Surat Temanggung. Iki Nyong lagi nilai tawon, lah iki ratune tawon. Ratu tawon. Kuning-kuning iku jenenge tepung sari. Posisiku aku saiki lagi ning Jerakah Kaloran Temanggung cedhak bandara. Iki jenenge Brut anak antawon. Oke. Kondisi tawone lumayan apik. Isi patang sisir iki pecahan anyar iki. Oke. Produktif. Tepung sari mulai apik. Sip, mantap. Mantap, mantap. Iki jenenge feeder. Cok kewin gretak ke gula pakanane tawon. Musim paceklik lur ora ono majune. Makani nggo gula. Nek iki ya jenenge titipan. Posisine ning kene. Cucian. Oke lur. Tutup. Tawane ben kondusif ben ngisi tepung meneh. Oke, cukup semene. Assalamualaikum.